ayo korokoco soat soat putokon noroke lo Sebentar, nopi nolayo
si panglima miguna upacara keperluan umum simpang di paria ing kutha Semarang. Pecak jroning telenge wana wijinipun Prabu Singa Kumbang. Malah pecah jroning telenge wana
wonten salah sami jeneng kekayan kang ibah-ibah samira nang gatar mampasi deming para banyo prabu singa barong mijil jroning telenging guwa bajul sekara Bujeleng bujeleng iblis lakratif hebat dahil mondo bedigasan lekan golek momongan dunggu ngarepe dhewe Oh,
dan kucewo memanisi mangkap seri nateng thank you.
Trondir Bayang. Yes. Thank you.
Thank you.
Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adatama mi ismillahi sholatan Mohon ini masih di permari porno masih datang saking putro nerebuin beriki ikuli mosa wanani kemana sampai awet ngantos di porno dengan bicara pagi dan akan awet sama mukimukio kawon beriki sakit datang sakit pakli purik anak uki sampai ini saya mohon kemana sampai uki kawon antara kenal masa dah bukut kemampang jurgen pro uki Oke Diva, studio video sampai kita sampai dari kampungnya Balang seluruh masuk datang ke rumah sakit putro Erebo. Orang kaki daya kaya kaya kambang workshop kau lo jumbo. Aku resumut kaki sakit tidak bangun sampai darah hanya puyuh pagi darah kuniko. Oke mukio sampai bari pun ada bicara motor-motor alangan orang kopo. Oke dua pilih. Motor kira lebih pun kau lo jumbo bisa sampai berapa? Salam pas teluran rahayu. Sun beleni mani kisah habis ngelarani batin riko teti gelok marga nyisun misuloyo
pungkasane mriko isun tinggalno saiki purusun rasano sepine ati sing ana riko dina dina isun kaya sing duwe rasa urip sepiran mriko de Gusti tulung kula teku yenno ngadepi cobane urip kang kula sangga rasane sing sanggup isun kadhek tan mriko isot jalong sepuro Duh Gusti tulung kula tiku yenno ngadepi cobane urip hang kula sangga rasane ing sanggup isot kadhek tanpa rika isot jalong sepuro satu pi
cintaku. Jangan kau
Rahayu, nuwun. Es bar.